nyobane. Ayo sak ngeleh. Aku mau masak ora ta? Iki mau wis masak ndok. Wah. Masak iki kok penak. Tinggal madang sik. Tinggal madang sik ya bali. Enjing bidal gumurung saking jroning praja kung ingkang pala puspa amarang abra pusana nira lir surya wadalira saking dalan iki arsa madangi jagat aneh takut takih
ditanjuli Pak Ese. Pane. Pane. Kula pane. Bisa aku ke dipanganmu yo pane. Pane pane. Delono. Delono iki pane. Yo ora pane. Pane. Aduh kaya ayo. Kanggo anakmu tuh. Mbokmu tak nungi kaya emperat. Bilang rapat pane. Mbokmu. Pengen aku balik buyar itu kok nak buyar. Kurang ajar tenan. Olah iki yo tak apa kena awakmu wis kaya kena ora. Iki kena iki jeneng sapa tenan. Enak RT kaya iki. Pane, wala pane. Ya Allah. Situ tangannya ayo. Tanggape warok tebane, tanggape warok. Kekele. Tekan bojo tak lele. Iki gane wis rusak tanduran. Kudu do marok sik. Kudu iki do kudu marok. Ketake do marok sik. Ketake do marok sik. Ketake do marok sik. Marok sik ketake. Ayo. Jejer marok.
Terima kasih dari Sakira Gading dari Sidoarjo Genting Cipoko Boyolali. Beri tepuk tangannya. Persembahan Beri dari tepuk tangan yang Sakira meriah. Gading dari Sidoarjo Genting Cipoko Boyolali. Mudar mati tiba papa. Beri tepuk tangan yang meriah untuk Sakira Gading dari Sidoarjo Genting Cipoko Boyolali. Terima kasih atas partisipasinya.